Iki lho cah. Turun coba nek lho ngene Mbah. Mah aku bengi-bengi iki. Ora singklong tok. Ora singklong tok. Ora singklong tok. Turun coba iki. Lah iki apa? Kene. Lah iki diteri apa iki? Kok ini sapa? Wes, kok ngene sapa? Anu metri wiji. Oh, Aku turu kok. wis turu. Kok ora dimam? Tak wangan doke mek tak wangan abange. Nyapa ora dientekni? Piye surku tak wis neto. Wah aku. Pak Tos sik ning kono. Pak Tos sik ning jero. Wong kono mah ape tak Turu ning kene lho. sebagai ide. Nah, Ngono ketok aku mah. jereke ninane turu kene seneni kok. Sik turu kene neh. Piye? Turu kene seneni ndeknane arep mi. Aku mendina turu tak penakne turu yobo. Kok panggah turu kene? Jingklonge ora akeh. Gak. Gak enek. Gak enek singklonge. Turu nemper. Makmu mah ya rene. Bengi Sore mah. sore. Oh. Iya yo. Iki lho dimpakne. Lampune dimpakne ben aja jingklong tok. Padang kok le. Enggak iso turu lek padang. Turu padang ora penak. Sulap. Enggak enek obat nyamuk. Eh? Ora enek jingklonge. Gak. Enek jingklonge nyumet obat nyamuk. Ora enek. Iya. Wong turu nang omah padang. Wis Padang. telung bengi ki turun jaba iki. Sosok tak sumet kono. Telung bengi ki turun jaba. Telung bengi ki turun jaba. Udang. Lah ndiknane ping pindho ya. Karo ki mang. Aku ketuwon. Taune bengi-bengi aku Ki berkate dikekne Kang To iki lho. Berkat lek metri kok ngene Pak Bik Wiji sapa? Yateno. Pak Yateno. uleteng jangane. Ndoke mek dipangan kuninge tok karo Mbah Mah. Jangane karo kulupane ngesara. Turu emper Mbah Mah. Domonge angel. Jingklong tok barang. Wong adem malah anu. Heeh. Iya iya. Enak to ngene Kang? Heeh. Apa jenenge kuwi? Enek kluwihe kan metri to? Metu kluwi ya. Tuh kluwihe karo kuwi lho. Apa jenenge kacang karo capar ya apa jenenge? Di kulupane. Rupane anu. Enek tahune kuwi. Heeh. Kulupane biasane kudu bayem. Mikir. Soe iki mbuh iki. Wah, gua Ki kulupane. dimam Kang To iki berkate lek metri. Metri apa to? Ari. Oh, metri pari. Heeh. Nek Jawa iki ngene iki lho cah. Pari ini dipetri. Engko lek sapi manak dipetri. Heeh. Biasane isuk tapi yo sore gitu. Ya ora apa-apa nek. Ora apa-apa, tapi biasanya kan isuk kae enak sarapan sego petrian nih berkat petrian. Iya. Ki sore bengi mung jam piro mong? Yo Kira-kira lek kenduren. barisak mesti yo. Kenduren barisa? Heeh. Nek tapi lek pari paling yo ora. Paling yo bar magriban. Heeh. Lah iki lho jingklong akeh ngene jarek Mbah Mah ora nek jingklong. Adek kita. Wong sikil ae cekak kita. Domongin angel kan turune jero. Jadi renek. Jatuhan udah no. Mapan ya kan. Kerbutan. Iya. Engko adem.
Gak mau. Nah iki do cingklong lho. Nih burung-burung turut ngesorku iki. Merah karung rokok. Heeh. Nih burung-burung sikilku iki nih wis wandek kan. Dingane cingklong. Heeh. Madang bar magrib mau. Yo pas malahan pas magrib kok. Pas magrib Heeh. joki neh saiki jam 9:30. Iya. Nah, kowe kadung madang ya ngono. Diluk-diluk madang kok. Engko rada bengi neh enek ning kono. Yang ledokan. Kene. Oh. Engko bengi neh madang neh. Heeh. Cek kuat ya. Oke. Jam piro? Kita iki jam 1:30 kan. Tengah loro madang neh. Heeh. Tinggal ndak kuat sih mie. Turumu apa bengi-bengi to kan? Kayak jam 4 barang. Wah, wah. Cek tangi isuk. Yo kaya mengke, heeh. Mang tang bangkok e. Kamu ana Jam 8. ana acara, heeh. Heeh. Ana acarane Kemis. Heeh. Ya yo. Kamu Selasa wis Kemis. Mes. Oh. Wis lap bingung wis. Marek iki. Iki anu lho. Jangan kluweh dikai tahu. Terus apa? Kuwi kulupane opo to? Kenikir. Kaya mbuh apa iki? Kok kaya keni bayem. Oh, bayem. Oh. Bayem karo kacang panjang. Oh, alah. Terus dikai nganu capar. Capar. Kayak ampas kambil, sumer-sumer kayak apa jenenge lali to aku. Ya iya, iya lali. Kulupane. Wis mantul ya. Aku lek kendurenan ya seneng wong metri ngono kuwi ya. Heeh, enak. Enak. Kone lemes. Heeh, lemes kone. Nek kendurenan wong gak enek kaku. Kaku. Ya iya kuwi. Sing punah iki. Sing punah iki malah sing sasi kok iki. Sing dino aku sik apal sing sasi kok. Sing sasi lali. Engko diwarahi kok. Oh, urung. Dino diwarahi ya. Wes. Sing recep pira, besar pira ndung. Heeh. Kae jipukne banyu lho. Sing punah. Jipukne banyu tawa. Kok nek kayu tawa. Kene sor kene. Sor kene. Berarti karo nggih ngrokok. Nah, Ini karo nggih ngrokok. mepet nganu Kang. Mepet saka, kulone saka lho ya. Lek ngrayaya alon-alon. Kok cagak. Pok cagak Iya. kulone tapi. Tapi ning HP ora enak ya. Ora enak ning HP. Ya iya kuwi. Wis engko bar madang ngombe sak gelas wis wareg. Nek ora keturun bengi lali mangan neh. Ora lali engko. Seni makmun lapangan. Heeh, wis dicepakne to. Wes kok. Cepakne makmun bengi Seneni kok. madang neh kok. Oh, ben lemu kok. Mambu. Dikekne jero apa jaba? Gitu. Oh, enggak dikancing. Langakne kena. Heeh. Wis nang dintekne. Hmm.